Ngutamakno bangsa Quraisy ini sebab tujuh hal yang tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, tujuh hal ini kepada siapapun sebelum Quraisy dan juga tidak diberikan kepada siapapun setelah Quraisy, setelah bangsa Quraisy iki mari ndak ono. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Oh, saya rokok kata di iki. Niki boleh lanjut, boleh. Lek pengen anget mlebu njero kosong. Bismillahirrahmanirrahim. Famin dzalika ma ruwiya an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala qila ya Rasulullah قتل فلان لرجل من ثقيف فقال أبعده الله إنه كان يبغض قريشا. وفي الجامع الصغير مرفوعا قريش صلاح الناس ولا يصلح الناس إلا بهم كما أن الطعام لا يصلح إلا بالملح. قريش خالصة الله فمن نصب لها حربا سلب ومن أرادها بسوء خزي في الدنيا والآخرة. وعن سعيد بن عبد وقاص رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من يريد هوان قريش أهانه الله. وعن أم هانئ بنت أبي طالب رضي الله تعالى عنها وأرضاها قالت فضل رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا بسبع خصال لم يطعها أحد قبلهم لم يعطها أحد قبلهم ولا يعطاها أحد بعدهم: النبوة فيهم والخلافة فيهم والحجابة فيهم والسقاية فيهم. ونصروا على أصحاب الفيل وعبدوا الله 7 سنين لم يعبده أحد غيرهم. ونزلت فيهم سورة من القرآن لم يذكر فيها أحد غيرهم لإيلاف قريش. Jadi diriwayatkan dari Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas bahwasanya fadilahnya orang Quraisy. Rasulullah SAW pernah dilapori oleh sahabat, ya Rasulullah, ada golongan sahabat yang dibunuh dari Bani Thaqif, min Bani Thaqif dibunuh. Kemudian Rasulullah berdoa, ab'adahullah, semoga Allah menjauhkan mereka semua dari rahmatnya Allah. Innahu kana yabghudu Quraisyan, kata Rasulullah, mereka ini benci nang wong Quraisy. Quraisy ini ya bangsanya Kanjeng Nabi. Bangsanya Rasulullah itu Quraisy, Bani Quraisy. Nah ini kalau ada contoh imam sholat atau apa, kalau ada orang Quraisy di situ atau cucunya Rasulullah atau para habaib, ya saiki sing terkenal habaib ya, maka qaddimu Quraisyan. Ojo sampai kita jadi imam ngimami wong Quraisy. Rasulullah dawuh qaddimu Quraisyan. Iki Kanjeng Nabi. Dhisikno sapa sira kabeh Quraisyan ing wong Quraisy. Karena apa namanya? Di diri mereka mengalir darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah dawuh Quraisy salahun nas. Sebab Quraisy manusianya akan menjadi baik. Wala yasluhun nas illa bihim, dan tidak ada manusia yang baik sing iso ngapikno wong, ngapikno suatu golongan kecuali dengan orang-orang Quraisy. Bahkan bersyukur kita ya kalau di daerah kita ada habaibnya, ono habibe, ono turunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan adanya mereka tok nggo berkah ya, karena mereka diibarat syubbihu bil anjumiz zuhuri mislama qad jaa fi sunani. Mereka diibaratkan syubbihum bil anjumiz zuhuri, diibaratkan apa jenenge iki? Bintang. Wong biyen lek kate mlampah-mlampah niku orang dulu kalau mau jalan lihat arah ndi kidul karo kidul lor, maka mereka lihatnya pakai bintang. Wasafinun Nuh najati idza ya. Apa jadi wasafinun najati idza. Hah? Hifdha min tufani kulli adha, ya. Jadi ibaratnya para cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cucune putune Kanjeng Nabi atau zuriyah Rasulullah iki, anak cucunya Kanjeng Nabi iki diibaratkan safinun Nuh, ha? Safinahnya kapalnya Nabi Nuh. Sapa wong sing melok nang kapal iku selamat. Sapa wong sing ndak melok kapal iku ya kerem ngono ae. Karena banjir bandang Nabi Nuh iku menenggelamkan sepertiga bumi. Sepertelone bumi kerem kabeh. Makanya dulu itu riwayat secara geografi dulu itu bumi iki luwih akeh daratane tenimbang laute. Tapi saiki deloken luasan laute tenimbang daratane. Ya, mungkin dari sejarah ini, mungkin dari Nabi Nuh ya, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala teko dukur langit didukno kabeh mbek pangeran, teko sumber teko ngisor bumi ditokno kabeh, banjir kabeh. Bahkan anaknya sendiri Kan'an, anak Nabi Nuh, Kan'an ini tidak mau ya. Ya bunayyarkam ma'ana. Hei, jare di dalam Al-Qur'an, ya anakku munggah kene ambek aku. Apa kata Kan'an anaknya Nabi Nuh ini? Tidak gelem. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma'. Bapak, mboten, kula ndak melok sampean. Aku kate munggah nang dukur gunung yang mana di atas gunung ini ya'simuni minal ma'. Ndak kira ono banjir sampai tutup Gunung Bromo umpamane. Ayo sampean bayangno ae, ndak ono tak kira-kira banjir sampai tutup Junggo ya, ojo munggah. Ojo Junggo, sampai tutup Junggo gak mungkin ya. Serpan ae ndak mungkin. Nek sampai banjir Serpan, waduh, kerem Serpan. Dan iya Pasuruan ngono lho. Sampai Serpan iki kerem dan yo Pasuruan. Lah iki anak Nabi Nuh bilang, mengatakan qala sa'awi ila jabalin. Aku kate munggah gunung, Bapak, ndak melok sampean aku. Wis bak gak iman aku, gak percaya nang pangeran sampean. Ya'simuni minal ma. Nek ndukur gunung iki aman. Gak kira ono banjir sampai munggah ndukur gunung. Intinya kata Nabi Nuh, tidak ada perlindungan pada hari ini kecuali dari Allah Subhanahu wa taala. Tiba temenan. Gunung pun kerem. Dame bayang gunung kerem. Gunung sampai kerem, bahkan anaknya Nabi Nuh iki kan iki di atas gunung puncak sik kena banyu entek. Iki banjir opo iki? Hah? Banjir bandang Nabi Nuh ini menenggelamkan sampai sepertiga bumi. Kok bumi dibagi telu, sepertelone kerem kabeh. Iki doanya Nabi Nuh. Jadi para cucu Rasulullah iki diibaratno peraune Nabi Nuh. Sopo sing melok nang anak putune Kanjeng Nabi, ya insya Allah selamat. Sopo sing benci nang anak putune Kanjeng Nabi, benci nang keturunan Rasulullah, benci nang para sadah, ya saya apa benci sama nang wong sing apa jenenge nggawa Islam, wong sing ngajari kita Islam, iman. Nah, sampean benci nang anak putune iku ya apa karepe ngono lho. Ha, sampean nang kiai ini ya, nang gurune sampean, nang ustaze sampean, sampean benci nang gus-guse. Kok lucu ini. Ono santri benci nang guse. Iki apa sih ceritanya? Nah, kok bisa gitu loh. Nah, sedangkan fadilahnya Quraisy banyak ya, Rasulullah sendiri yang menyampaikan. Nah. Man yurid hawana Quraisy ahanahu Allah. Barang siapa yang menghinakan Quraisy, barang siapa yang membenci bahkan menghinakan orang-orang Quraisy, menghinakan cucu-cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ahanahu Allah, kata Rasulullah. Maka Allah akan menghinakan dia. Delon. Delon nih, siapa sing musuhi habaib, siapa sing musuhi putune Kanjeng Nabi, delon, delon. Ndak usah kita yang bertindak. Lihat saja udah. Ahanahullah, Allah sing akan menghinakan mereka. Allah yang akan menghinakan mereka. Iki dawuhe Sadiqul Masduq. Iki dawuhe Gusti Kanjeng Nabi sing gak tau goro. Gak pantas lah. Kita mau benci sama habaib gak pantas. Salah wis awak iki matur nuwun apa sih nang Kanjeng Nabi? Di dalam Al-Qur'an sudah jelas. La nas'alukum alaihi ajra. Kanjeng Nabi dakwah nggawa agama iki gak njaluk balasan apa-apa. Hanya apa kata Allah di dalam Al-Qur'an iki? Gusti Allah sing dawuh. Illal mawaddata fil qurba. Kejaba apikono keluargae Kanjeng Nabi. Cintai mereka, mawaddah, illal mawaddata fil qurba. Kejaba Kanjeng Nabi ndak njaluk balasan, mek sing apik nang putuku ngono tok. Cara ini sing apik tok. Apik iku gak perlu. Menyerahkan semuanya. Apik iku ya sing sopan. Apik iku ya ono Habib njaluk ya wis ono lek duwe kan nah. Ndak usah grendul ya. Ono Habib njaluk ya duwe 20.000 ya kekno 20.000. Duwe 50 ya kekno 50. Cek karo 50.000. Ambek jasanya Rasulullah kepada kita iki piro 50.000 ngono. Piro. Utawa ada Habib nakal ya aja diturut. Ada Habib ngombe-ngombe, mabuk-mabukan, jangan diikuti. Malah dibarengi, malah ditukokno sak kerat. Ya Bib, ngombe bareng Bib, Bib. Nah, iki ndak bener, iki jenenge ndak cinta nang Kanjeng Nabi, iki ndak cinta nang putune Kanjeng Nabi. Cinta itu bukan menuruti semuanya. Cinta itu gak ngetuti. Sampeyan lek sayang nang anake sampean. Anake sampean tuku barang sing bahaya ditukokno ta kira-kira? Pak, tukono mercon aku Pak sing gedhe ngono. Tukokno kira-kira. Hah? Disumet dhewe mbek anake kan wedi wong tuwa. Ojo yang meledak kon ya. Nah, sayang nang anak itu bukan berarti nuruti kabeh. Arek umur 5 tahun jaluk sepeda motor ditukokno. Ditumpakno sepeda iki bahaya, iso-iso lugur tengah jalan dan sebagainya ya. Jadi menyayangi anak itu atau mencintai itu tidak harus menuruti semuanya. Kadang-kadang sing gak apik ya aja dituruti. Apa kok ngelarang, wong tua ngelarang dolan nang embong? Apa kok ngelarang saking sayangi. Saking sayang wedi ketabrak mobil, wedi ono musibah dan seterusnya. Jadi seperti itu. Habaib juga begitu. Bukan berarti cinta habaib itu kudu meloki terus. Habaib mabuk melok mabuk. Habaib nogel ya melok nogel. Habib ngedu ayam melok ngedu ayam. Ndak. Delok si Habib ya. Delok si lek Habib ndak ngejaki keluar dari syariat ya jangan ikut. Bahkan nasihatono sing apik tapi ya. Sing apik, ndak boleh membenci para habaib. Tidak sefaham dengan habaib silahkan, cuma hormati. Jangan dibenci. Gak sepaham ya Habib, aku gak sejalan. Oh, contoh ya, aku gak sejalan ya Habib Rizik umpamanya. Gak apa-apa, kamu gak sejalan dengan dakwahnya Habib Rizik silahkan. Cuma jangan sesekali di hati sampean benci Habib Rizik. Lek di hatimu benci Habib Rizik, hati-hati. Orang yang benci kepada anak cucu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam di dahinya nanti di hari kiamat di dahinya tertulis aisun min rahmatillah. Wong iki didokno teko rahmati Gusti Allah. Aduh, naudzubillah min dzalik ya. Aku gak cocok, aku cara dakwahnya gak enak rupanya. Melok sing halus-halus. Monggo, silahkan. Gak cocok dengan Habib Rizik silahkan. Cuma untuk membenci Habib Rizik, oh jangan. Ojo, Habib Rizik alal ain wal ras. Di dukur sirah Habib Rizik itu. Itu tetap untuk pemikirannya ndak sama ya. Namanya orang ndak harus cocok kan. Orang itu ndak harus cocok. Nah, ya wis dah aku melok sing Habib sing halus-halus ae. Ya sudah, melok sing halus-halus. Nah, tapi untuk membenci atau sampai ngelek-ngelekno. Ah, iki angkat tangan. Man aha siapa man yurid hawana Quraisy ahanahullah. Jare Kanjeng Nabi, sapa wong sing mau menghinakan orang Quraisy termasuk para cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka hati-hati, siap-siap kon bahkan dihinakno mbek Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gak kira mulia wong iku. Sing musuhi habaib, sing musuhi para cucu Rasulullah nggak akan mulia. Nah, baik di dunia maupun di akhirat. Di akhirat lebih mana ya? Nah, sampean duwe anak dimusuhi mbek wong, sampean kira-kira koncoan ndak mbek sing musuhi anak sampean? Kira-kira ya. Iki musuhi anakku iki sing ngelek-ngelekno anakku. Kira-kira sampean sayang ta nang wong sing musuhi anak sampean? Ya pegel ta padha kan. Nah, begitu juga Rasulullah sama, hati-hati. Nah, karena anak cucu Rasulullah itu juga darah daging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lek sikil sampean kena eri, sing loro sawak apa ndak? Sawak. Sikil sampean kecucuk paku apa kecucuk paku ta? Ha, kecucuk paku. Ha. Sing loro sawak. Sing meriang, sing sembarang kalir. Padahal sing loro sikile ya. Maka yang sama darah dagingnya Rasulullah. Kamu menyakiti anak cucu Rasulullah, Rasulullah ya loro. Rasulullah lah loro. Anak Syarifah, ha, didelok sampean. Sampean lek ana wong ndelok ibu bojone sampean mbek syahwat, sampean pegel ndak kira-kira? Bojone sampean didelok, waduh cayune ya. Sampai ana lagu saiki. Bojomu semangatku, jadi kurang ajar. Bojomu semangatku. Lho ya apa sih wong saiki ya? Aku semangat iki perkara ana bojomu. Lho ya. Bojone wong, bojone kancane. Ayo sampean. Sampean delok anake sampean perawan, didelok wong kelawan nafsu, sampean seneng ta ndak? Aduh, lek anake kok ayu ngene. Ana bapake, pegel ndak kira-kira bapake? Ya pegel, padha ae sampean ana Syarifah, sampean lirik, ipa-ipa sing ayu, aduh ayu ngene Syarifah. Eh, kon ngelarakno atine Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yo gak trimo to. Anak putune dideloki kelawan syahwat. Apa maneh sampai dirabi kadang-kadang ya. Rabi Syarifah koyo ndak ono sing ayu maneh. Akeh saja ngerabi Syarifah. Ya secara ono lah mungkin ulama ada yang memperbolehkan. Cuma secara adab cek nemene ngono lho. Secara adab iku ojo lah, ojo golek liyane ae wis. Ya ndak usah golek melok-melok sing ngono iku. Wa an Ummi Hani binti Abi Talib radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha qalat faddala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraisyan bi sab'i khisalin lam yu'tiha ahadun qablahum wa la yu'taha ahadun ba'dahum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan dari Sayyidina Ummu Hani. Ummu Hani niki misanane Kanjeng Nabi. Dulure Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ummu Hani jenenge Fakhitah. Fakhitah termasuk cara apa ya, Ummu Hani ini pernah dilamar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah dilamar. Cuma Kanjeng Nabi ngelamar Ummu Hani ini telat. Dilamar oleh Rasulullah Ummu Hani ini, Ummu Hani wis dilamar wong. Ngelamar nang pamane dhewe, dilamar nang misanan iki, misanan. Dilamar. Ketika dilamar ya telat, dilamar wong wisan Muhammad sepurane aku dudu ndak gelem nang awakmu jari Sayyidina Abu Thalib, abai Sayyidina Ali. Tapi karena sudah dilamar orang ya ndak boleh toh. Haram ngelamar lamarane wong haram. Mari dilamar wong dilamar. Oh aku ae sapa sing nglamar iko? As. Mbek aku wis pedoten niku trimon aku. Tak kei mobil lho, tak tukono mobil. Pedoten niku betul. Nah. Pedoten niku trimon aku. Ha iki haram iki gak oleh iki. Hah? Ngelamar nek jero lamarane wong. Ya gak oleh ya. Mutus wong wis dadi wis tunangan dipedhot gara-gara dhek pengen masuk. Nah, iki gak oleh. Haram. Jadi Ummu Hani ini juga sama, dilamar oleh Rasulullah tapi ternyata wis dilamar wong. Ya gak wani. Ya sudah. Akhirnya Ummu Hani nikah dengan orang lain. Jadi termasuk cinta pertama Kanjeng Nabi ya. Ummu Hani. Ummu Hani. Fakhitah jenenge. Ketika itu Fathu Makkah, ketika di Fathu Makkah Ummu Hani ini sudah janda, suaminya meninggal dalam peperangan. Nah, si Ummu Hani meninggal janda. Ketika Fathu Makkah, Rasulullah ngelamar mana Ummu Hani, dilamar mana Ummu Hani. Tapi Ummu Hani nolak. Nolaknya apa? Karena beliau merasa tidak pantas untuk Rasulullah. Ya Rasulullah, lek biyen kula sik perawan, lek saiki kula wis rondo, anak kula kuwata. Kula mboten pantas damel jenengan. Akhirnya menolak dengan sopan karena merasa tidak pantas untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Ummu Hani misanane Kanjeng Nabi. Jadi diriwayatkan dari Sayyidina Ummu Hani bahwasanya faddala Rasulullah. Rasulullah ini mengutamakan orang-orang Quraisy sebab 7 hal. Rasulullah ini mengutamakno bangsa Quraisy ini sebab 7 hal yang tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala 7 hal ini kepada siapapun sebelum Quraisy. Dan juga tidak diberikan kepada siapapun setelah Quraisy, setelah bangsa Quraisy mari ndak ono. Qablahum ala ba'dahum. Apa yang pertama? An-nubuwatu fihim. Nabiku dari golongan Quraisy. Iku utamane. Apa kok iso utama? Ya karena nabi dari golongan mereka. Apa wong Pasar Pan kok iso utama umpamane? Ya karena itu kecamatan umpamane ya. Termasuk jantungnya kotae Pasar Pan umpamane. Oh luwih utama. Ya, karena seperti itu ya. Memiliki keistimewaan sendiri-sendiri. Apa kok kene luwih apik? Ya mulai cedek mbek iki umpamane. Kenapa Quraisy kok bagus? Kok diutamakan oleh Allah dan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Karena nabi dari golongan mereka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari golongan mereka. Wal khilafatu fihim, dan karena khulafa ur-rasyidin yang 4 itu semuanya dari golongan Quraisy. Kemudian wal hijabatu fihim was-siqayatu fihim, semua satir Ka'bah mereka yang ngurus. Semua apa jenenge? As-siqayah, minuman-minuman yang ada di sumur Zam-Zam itu mereka yang urus semuanya. Maka mereka mulia. Maka mereka mulia. Termasuk mereka wa nasaru ala ashabil fil. Bahkan orang Quraisy ini diabadikan oleh Allah, mereka ditolong dari para tentara gajah. Nah, orang Arab ditolong dan diabadikan di juru Al-Quran hanya orang Quraisy. Dah mana selain Quraisy. Nah, bahkan sampai detik ini sing nyekel Ka'bah, bagiane Ka'bah iku sapa, ana dhewe. Bani Thaqif. Nah, ana sing nyekel pintu Ka'bah, ada sendiri yang pegang pintu Ka'bah. Yang pegang pintu Ka'bah ini dari Sayyidina siapa ya? Khuduha Khalidah Talidah. Dari Bani Thaqif kalau nggak salah. Utsman bin lali aku jenenge. Jadi dulu itu ketika Fathu Mekah, ketika Rasulullah menguasai Mekah, Rasulullah masuk ke Mekah membawa 100.000 tentara, 100.000 sahabat. Bayangno, 100.000 wong melok Kanjeng Nabi di Ka'bah gak iso berkutik. Sapa sing ate merangi 100.000 wong? 100.000 wong, wong Pasar Pan ae, sak Pasar Pan jare Pak Inggi mambengi 7.000 ya. Sak Pasar Pan iki jare Pak Inggi mek 7.000. Mulai RW 1 sampai RW 14, cuma 7.000 orang. Lah iki dileboni wong 100.000. Sapa kate nglawan 7.000? Meneng ae ya. Nggak ada yang berani. Bahkan ketika itu Rasulullah ingin masuk Ka'bah. Ketika ingin masuk Ka'bah, kuncinya disingit mbek sing nyekel. Ah, saya pesen lali jenenge aku. Nah, dari Bani Thaqif ya. Nah, dijaluk mbek Sayyidina Ali, dipaksa jaluk. Sayyidina Ali sing njebek, paksa. Akhirnya Ka'bah dibuka. Rasulullah masuk. Ketika selesai sholat di dalam Ka'bah, Rasulullah mari kabeh, semua berhala-berhala dibersihkan. Nah, kemudian Sayyidina apa sih, Sayyidina Abbas, pamane Kanjeng Nabi, njaluk kuncine Ka'bah. Ya Rasulullah, kunci Ka'bah niki kula cekel ae wis. Kula sing nyekel kuncine Ka'bah. Oh, suatu kehormatan megang kunci Ka'bah. Sakjane mek kate dikekno mbek Rasulullah. Kemudian Rasulullah ditegur mbek Gusti Allah Subhanahu wa taala, ha? An tu'addul amanati ila ahliha, jadi Gusti Allah dalam Al-Qur'an. Ha? An tu'addul amanati ila ahliha. Ditegur Gusti Kanjeng Nabi. Mana diceluk, endi Mang Usman ta sapa jenenge? Lali aku. Usman, mana? Dipanggil oleh Rasulullah. Ya. Khudhuha khalidah talidah la yanzi'uha minkum illa zalim. Rasulullah sing dawuh. Iki kunci Ka'bah iki pen. Tak dibalekno nang sing nyekel awal. Nyok, cekelen kunci Ka'bah iki. Khudhuha khalidah talidah. Peganglah kunci Ka'bah ini selamanya. Jadi ini Rasulullah. Saklawase kon sing nyekel, sak peturunmu kabeh. Sak turunmu kabeh. La yanzi'uha minkum illa zalim. Tidak ada orang yang berani merampas kunci Ka'bah ini dari kamu dan keluargamu melainkan dia orang zalim. Sampai saiki kan masih wani, masih raja-raja gak wani njaluk kuncine Ka'bah, apa wedi teko dawuhe Kanjeng Nabi. Sing ngrebut kunci iki teko awakmu berarti wong iku wong zalim. Ya gak wani. Jadi sampai sekarang kunci Ka'bah itu yang megang ya anak cucunya ini tadi. Anak putune iku kabeh sing nyekel. Dan ini semua ada di sini nanti ya. Kita bahas semua ada di sini. Dan itu keutamaan orang-orang Quraisy ya. Keutamaan orang-orang Quraisy. Lapo sih? Wa nazalat fihim suratun minal Qur'an lam yadhkurha ahadun ghairuhum. Diturunkan ayat Al-Qur'an khusus untuk orang-orang Quraisy, yang mana ndak ono ta mudun Al-Qur'an nang wong Pasar Pan. Apa maneh nang wong Mangguan ya. Ono mudun Quran khusus wong Mangguan. Ndak kira. Apa maneh wong Junggo ono. Ndak ono. Al-Quran khusus turun. Al-Quran turun kepada mereka ya karena Nabi tidak dari mereka. Makanya mulia. Makanya mereka mulia. Wis gak usah ngiri ya. Sebab enak ngono mulia. Ya salah. Kita aja ndak bisa milih ya. Kita wis ditakdirno dadi wong Jawa ya wis ya. Trimoen, pengen mulia ya ibadah sing kena nang Gusti Allah. Sudah. Amin, ndak usah. Wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Di dalam Al-Quran, janganlah kalian berangan-angan pingin oleh kemuliaan kepada orang yang selain kamu. Ono wong sugih, angen-angen tok, aku bilang kok sugih. Bila wis ndak usah lapo. Lek pengen sugih ya nyambut gawe, lek angen-angen tok ya ndak dadi-dadi ya. Jadi la tatamannau, ndak usah bayang-bayangno wis. Aku lek sugih kuat ini, aku teh aduh wis. Hidup di dunia nyata aja, Bro, ya. Jadi ada saiki ya, akan angen-angen. Ya wis lah, lek pengen sugih nyambut gawe. Ya udah, iku sunnatullah. Ya ana wong sugih gak nyambut gawe ya ana, tapi ya sing akeh iku wong nyambut gawe ya sugih. Lek wong menang ya wis ya kere ngono. Lah apa? Paham ya? Lho, jarene dijamin rezeki Gusti Allah, memang dijamin. Cuma kali sampean ini lho kok cara wong iku dikei kran dhewe-dhewe. Rezeki ku kok munggo contoh koyo kran. Ono krane dhewe-dhewe. Ono sing kran iku dibuka titik wis sak putaran tok, sret, ya metune jir kelucuran tok. Oh, sing bukake, wah, buka full. Wah, yo ngludur iku ya. Terus ngludur. Ono kran iku sing didelok tok. Aduh, iki kran ya. Netes ta kira-kira. Hah? Gusti Allah ngekei rezeki, ya ngekei rezeki, cuma sampean obah. Nek gak obah menang tok ya apa terus? Harrik yadak turzak. Obah, obah no tanganmu bakal dikei rezeki bi Gusti Allah. Lek sampean meneng-menengan tanda Pangeran lucu-lu, moro ndonga, wah, ketepok duit sak tas ngono ya. Den dia ono ya. Dan Rasulullah aja memberikan contoh kepada kita, beliau dagang. Kanjeng Nabi nyambut gawe nang pasar. Wong nang pasar iku gak ino. Mosok ustad nang pasar. Lha lah apa terus? Mosok kiai nang pasar. Lah terus? Ya gak apa-apa kiai nang pasar, gak apa-apa. Kiai tidak nyambut gawe diarani kiai kedunyan kok, kiai oh, kiai kok nyambut gawe kedunyan temen ya. Lah terus sampean ngekei amplop ta bendina ya. Dadi kiai nek nyambut gawe, kiai ini yang duwe bojo. Bojo ini kadang-kadang papat kiai ini yo. Lah terus sapa sing ate bandani bojo papat iki ya? Hah? Kecuali sing ngomong, "Oh, kiai ndak usah nyambut gawe, nek masjid ae wis, mulang ae wis kiai ku." Ya sampean salamono bendina. Niki kiai blonjo sampean, ya. Niki bojo situke, niki ah, baru kiai ini menang wae ya. Kanjeng Nabi ae sing nyambut gawe, napa maneh kita gitu loh. Rasulullah aja masih bekerja, apalagi kita. Iku menyuntukno nang umate, ayo berusaha. Ya, seperti itu. Iki untungnya ngaji sirah, ngaji sejarah itu seperti itu. Dan sejarah itu bukan hanya untuk dicerita-cerita noto, ditiru, untuk ditiru. Ya alhamdulillah ya. Yes. Kemudian qauluhu wa abadullah sab'a sinin fi riwayatin 10 sinin. Qala ba'duhum al-murad minhu التي كانت في أول بعثته، فإن أول المؤمنين الذي اتبعوا كانوا من قريش وصبروا معه على كثير من الأذى الحاصل من بقية قريش الذين لم يسلموا واستمروا الإسلام ويتقوى بمن أسلم منهم حتى فشا وظهر بإسلام الأوس والخزرج، وذلك القدر يبلغ 10 سنين. وعن أنس رضي الله تعالى حب قريش إيمان وبغضهم كفر. Jadi dikatakan keistimewaan orang Quraisy itu termasuk antaranya adalah mereka beribadah kepada Allah selama 10 tahun. Beribadah kepada Allah selama 10 tahun dengan keadaan sabar. Kapan itu? Ya ketika Rasulullah pertama kali dakwah hijrah, pertama kali menyampaikan agama Islam, itu wong-wong Quraisy yang pertama masuk Islam. Ya, orang-orang Quraisy yang pertama masuk Islam. Dari kalangan orang tua yang pertama masuk Islam adalah Sayyidina Abu Bakar. Orang-orang dewasa. Dari kalangan perempuan adalah Sayyidatina Khadijatul Kubra. Dari kalangan anak-anak Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Dari kalangan budak siapa? Hah? Zaid bin Harithah ya. Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah. Dari kalangan budak maula Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang diambil anak oleh Rasulullah. Bahkan pernah Rasulullah mengumumkan iki duduk Zaid bin Harithah, ini Zaid bin Muhammad. Rasulullah pernah mengumumno iki Zaid bin Muhammad. Saking sayangnya Kanjeng Nabi nang Sayyidina Zaid. Tapi turun ayat dari Allah Subhanahu wa taala, "Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Jadi, Rasulullah bukan bapak daripada orang laki-laki di antara kalian semua. Nah, jadi Rasulullah tidak punya anak laki-laki yang hidup. Ini tidak oleh Zaid bin Muhammad dilarang. Akhirnya balik mana? Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah ini diambil anak, budak yang diambil anak oleh Rasulullah SAW. Hadiah dari Sayyidina Aisyah, Sayyidina Khadijah. Hadiah dari Sayyidina Khadijah. Mereka beriman kepada Allah, mereka beriman kepada Rasulullah 10 tahun sebelum Rasulullah hijrah. Sabar, disiksoi. Lihat Sayyidina Bilal di padang pasir dipenteng, mak meripate ditaleni ngene, dijojo, ditaleni sekiranya melek tok nang srengenge, penteng panas-panas sih. Dodoe dikei watu. Allah ya, siksaan tak karu-karuan. Nah, saiki sholat bebas. Ketika Sayyidina Umar masuk Islam, baru Sayyidina Umar masuk Islam. "Ya Rasulullah, alasna alal haq?" dari Sayyidina Umar. "Ya Rasulullah, bukankah kita ini benar? Bukankah kita ini dalam kebenaran?" "Iya, benar." "Lha apa singit-singitan ya Rasulullah?" dari Sayyidina Umar ya. "Monggo kita sholat di Masjidil Haram wis. Sholat di masjid wis," dari Sayyidina Umar ya. Duduk no musisan, ayo sholat. Makanya akhirnya iya sholat, dan sahabat waktu itu sholat bersama Rasulullah dua sof. Sof pertama, di dalam sof yang pertama di situ ada Sayyidina Hamzah. Sof yang kedua ada Sayyidina Umar. Sing diduweni, sing ditakuti oleh para orang-orang Quraisy ya. Jadi dulu memang butuh ya, perjuangan ini harus ada yang mendukung. Gak mau meneng-menengan. Perjuangan dengan Nabi likulli nabiyyin hawariyun. Hawari. Setiap nabi itu pasti punya hawari, punya pendukung. Jadi saya ono perjuangan dakwah iku gak didukung, ya melempem. Harus ada yang mendukung. Sayyidina Umar itu siap, yang asalnya hidupnya tujuannya untuk membunuh Rasulullah, tapi terakhir hayatnya adalah menyerahkan nyawa, jiwa dan raganya untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tidak usah apa ya, jangan dilihat wong iku ojo dilihat eleke. Biyen wong elek, biyen wong ngene, biyen wis, biyen wis, biyen dadi wong ndak karu-karuan, biyen. Dulu ya kurang elek apa Sayyidina Umar? Sayyidina Umar pemabuk berat. Kok cara saiki wis narkoba wis sembarang kalir wis. Sayyidina Umar ku jagone. Hah? Wis wis. Lek ngombe ku top Sayyidina Umar. Bahkan anaknya sendiri dikubur Sayyidina Umar. Kurang gawat apa? Dia anak wedok dikubur urip-urip Sayyidina Umar. Pokoke korak Sayyidina Umar ya. Mateni wong sembarang wis, preman lah. Wong jahat. Bahkan ingin membunuh Rasulullah. Ojo dilihat masa lalunya. Coba lihat ketika dia masuk Islam. Ketika beliau masuk Islam, oh, menjadi luar biasa. Bahkan orang yang paling dekat dengan Rasulullah diantaranya adalah Sayyidina Umar. Yang paling rela mengorbankan segalanya untuk Rasulullah adalah Sayyidina Umar. Jadi kadang-kadang orang ini punya masa lalu kelam ya pasti podo. Aku wong jahat biyen nah. Saiki yang penting saiki ya. Sing penting saiki. Jangan dilihat orang, oh, iki tatoan iki. Tim melok ngaji kate nanti. Eh, sejak kumpul kene aku ndak kumpulan wong tatuan-tatuan ini ya. Ayo ojo to, ha. Ha? Iki wong ndak bener iki. Lha apa iki melok iki? Aja melok, aja melok. Ya. Aku ndak kumpul wong wis sing tindik-tindikan barang ya. Umpamane sing kupinge tau dibolongi gede, kayak paralon di kupinge. Wis gak ojo kumpul mbek aku iki. Ndak. Ya, lihatlah Rasulullah SAW dan para sahabat. Perjuangan mereka. Mereka 10 tahun sabar, disiksa, bahkan ada yang dibunuh. Sumayyah, ha? Sayyidatina Sumayyah, wong wedok iki per awwalu syahidin fil Islam Sayyidatina Sumayyah. Orang yang pertama kali mati syahid di dalam Islam adalah Sayyidatina Sumayyah. Sumayyah ini mati syahid sebab membela agama Islam. Dan seperti itu, mereka ini 10 tahun bersabar membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, jogo Kanjeng Nabi, belo Kanjeng Nabi, masuk gak oleh kok coro penghargaan itu, oleh penghargaan ya. Kenapa mereka mulia ya? Karena mereka lah yang memperjuangkan agama ini. Apa wong-wong Quraisy, sahabat-sahabat iku mulya? Karena mereka memperjuangkannya dengan jiwa raga mereka, tetesan darah mereka, bahkan dengan tangan yang terputus, bahkan dengan kepala yang terpenggal, bahkan dengan apa, hidung yang dipotong, kuping yang dipotong, mata yang dicongkel, dodo sing dibelah. Gak gampang ya. Agama iki tutuk nang kula sampean iki gak gampang. Penuh dengan perjuangan para sahabat dan para keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah saiki sampean karek nikmati Islam, nikmati tok, karek lahir wis Islam berkat jasa mereka. Kok iso kate benci nang mereka? Kok iso kate benci nang wong Arab? Kok iso kate benci nang para habaib dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kok iso kate benci nang wong Quraisy? Dari mana kita mau benci mereka? Nah, seperti itu. Ini permulaan mukaddimah kitab ini nyinggung sembarang kali luar biasa keutamaan orang-orang Arab, orang-orang Quraisy khususnya. Nah, jadi seperti itu. Jadi tidak usah melok-melok ono wong ngejak benci nang habaib, benci nang wis tidak usah melok-melok wis. Ah, sebab no mereka lek iso dikandani kandani, lek gak kena dikandani ya sudah. Lek iso dikandani kandanono, lek iso dikandani ya wis. Nah. Lah ya apa wong sing galak iku habaib kok umpamane. Sing kereng lho Habib saiki. Sing nakal lho iye. Nah, iku kereng iku nakal iye umpamane. Lah ya apa terus? Mosok gak tene sabar ta ya karo nakal iye ya. Kamu lek cinta, jenengan lek cinta kepada habaib sing meneng, habaib sing masya Allah. Ya sapa sing gak cinta? Sapa sing ndak cinta Habib Taufik? Kabeh seneng Habib Taufik, gampang ya. Apa boleh? Habib sing meneng, Habib sing alim, Habib sing masya Allah kan ngono. Kadang-kadang nang Habib sing ngono sih akeh sing benci sana. Habib Taufik sih akeh sing benci kadang-kadang. Siapa sing gak seneng nang Habib-Habib sing kalem? Siapa sing gak seneng nang cara Pasuruan sing halus, kalem, Habib Abu Bakar. Habib Bakar Segaf. Habib mantune iku siapa sih? Habib Ahmad Muhajir Segaf iku. Halus-halus siapa sing gak seneng? Gampang untuk seneng nang para habaib sing apa jenenge? Sing lus alus, sing alim, Habib Segaf Baru ini apa seneng kabeh. Masalah sapa sing seneng nang Habib sing jalukan? Lek ana wong sik seneng nang Habib sing jalukan iku berarti Habib muhibbin temenan, iku berarti cinta temenan ya. Lek ana wong sing seneng nang Habib sing tawambeng, ah iku berarti cinta temenan. Maksudnya seneng nang Habib sing tambeng maksudnya duduk melok indah. Nah, ngancani dan menasehati. Bib ojo ngono kok Bib. Mosok mbahe sampean sing nggawa, mosok sampean sing nglanggar Bib. Ayolah berubah Bib. Nah, iku baru orang yang cinta dengan anak turune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ingatlah jasa. Ha, deloken matur nuwono. Kita saja sama bangsa Indonesia iki lek 17 Agustus apa kok merayakan 17 Agustus? Ha, ayo matur nuwun sing berjuang sampai sing memerdekakan Indonesia ini dengan taruhan nyowo, darah yang mengalir, ha? Semuanya dengan kehormatan mereka, jiwa raganya mereka korbankan untuk memerdekakan negeri ini. Dan ini sing 17-an nih, malah duduk tahlilan sing digawe, duduk selamatan sing gena untuk para pejuang yang sudah mengorbankan darah dan semuanya. Malah gawe orkesan. Malah gawe elektonan. Lah iki kan saken nah. Ini kan kari nikmati tok Indonesia merdeka, alhamdulillah kan ngono tok. Ndak melok perang ya. Kini kan dia ndak melok perang. Iya sama dengan itu. Kita ndak melok berjuang Islam iku apa ndak. Wis trimo Islam wis tutuk nang awak dhewe ngono ae wis. Lah karek matur nuwun ki apa carane? Ayo dijogo anak putune. Banyak anak cucu-cucunya sahabat, banyak. Putune sahabat, putune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya. Saya ngono tok. Ya. Sama dengan kita kepada pahlawan Indonesia, pahlawan kemerdekaan Republik Indonesia. Yo ayo ditahlili. Sak gang umpamane di kampung-kampung ya, atau RW per RW, RW 1 umpamane Pasar sampai RW 15 tahlilan bareng-bareng 17-an indah ya. Itu lebih indah ngetokno tumpeng, ngetokno apa kan seneng. Sing mati sing berjuang alhamdulillah kon bener-bener matur nuwun kon kan ngono cara matur sing berjuang mbah-mbah kula sampean kabeh. Sing berjuang di Pasar Pan ya mbah-mbah sampean kabeh. Sing berjuang di daerah Mangguan ya mbah-mbah sampean kabeh dan seterusnya. Sing berjuang di Junggo ya mbah-mbah sampean kabeh. Bukan sing berjuang di Jakarta ton. Yang berjuang di kampung-kampung ini juga melawan penjajah juga sama. Nah, gini saya sebagai seorang cucu, sebagai seorang penerus bangsa ini, yo ayo sing apik dan seterusnya. Kan iki wis me Idul apa sini? Me Agustusan. Hampir. Agustusan. Bagaimana cara berterima kasih kepada leluhur kita? Ya ngono caranya ya.